Sloko bata elo sirama menyang solo lele payung mondo sloko bata elo sirama menyang solo lele payung mondo ama jentit Mbah Minto nggih masane mundur. Kok ya ngerti men iki lho. Ama jentit, ubengke sik no bokonge no. Ama jentit. Nah, jentit. Tak jentit tak Nah, ayo jentit. Ama jentit. Nah. Ama jentit utah no. Ayo diledre-ledre sik. Iya kana. Yo luku sik. Ama jentit. Ya. Jentit. Biar mlaku. Jentit tak jentit pinter. Ora kana. Ngose ama jentit. Nah, golek sing ayu sik. Ama jentit. Tak jentit lah Rano. Nah, yo dandan sik. Yo, klambine copot no, masa klambine yo diwedaki. Nah, pinter. Iya kena. Rambute. Nah, keleke prengus kok. Iya kena. Dan gegere ketok meling-meling nah. Jan gosek delok. Madhep rene sik. Burung bagus deloke penonton ya. Hei, penonton. Wes bagus apa durung? Durung. Jan kandhani kok ngeyel. Sing kandel. Ya, susruk. Jan mau ki ya udan ning ya ana gunane ya. Ana gunane. Hei, penonton. Wes bagus apa durung? Rungokke, durung. Durung gencunan ya. Golek isik. Ya, dandan yo mosok yo. Nak kuwi rung ganteng nak kuwi. Ya, gincune goleki, wedake goleki. Nah, Jan wis. Ya, yo. Waduh. Nah, pipine. Sik raine rung lotra. Nah, dimplok-plok sik. Nah. Gincune ndi gincune? Nah, rasa ditoke dawa-dawa kok nak tugel. Bengesan sik. Wah, jan. Ama jentit. Wah, ayo. Ora lali, wong ciri khas kok. Ama jentit. Nah. Iso balik ya. Ama jentit, tak jentit, dandan. Ora maksudku ki lali ora. Ndik gincunan sik. Hei! Penonton. Wes bagus apa durung? Durung. Jongkatan sik no, rambutnya dijegrake. Sik ngene sigar ki wong ngene. Jan ngen kau cecep. Mosok gincune ra ketok abang. Ya Allah. Ama jentit. Ama jentit. Mundur barang jenite mbokan. Ama jentit.
ya iso ya. Ngiwa. Ama jentit. Aduh. Aduh ya Allah. Kuwi dandan apa turu? Ayo, ama jentit. Jentit, tak jentit, lah. Ayo, kuwi melu dandan sisan. Kayak kancamu ke dandanana gelem ora kae? Rene sik. Kae lho. Kayak malah gulat ndok kono kae. Ajarke dandanana ke kancamu kae, ayo. Rene. Kuwi dandani kancane gelem ora kuwi? Jajal wedakno. Lah iki marani kuwi wedaki iki lho. Nah, wedakno sik. Jaluk mabuk. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi, masih saja kakak tergoda penyanyi edan. Tak sudiku tak sudi, sudah banyak buktinya, suami gila janda, lupa kasih sayang, juga tak pulang-pulang, istri disengsarakan. Lara hati, aduh lara hati, aku tidur sendiri, suami main lagi. Sudah aku bilang jangan mabuk, sudah aku bilang jangan judi, masih saja kakak tergoda sinden edan. Tak sudiku tak sudi. Ya, sidik-sidik wae. Bali apa engko? Bali, yo Bali. Yuk. Ayo yo. Ayo yo. Hehe. Mati kena apa? Mati sudah sarira ing jajah tresik
Iya. A E Mas bejane awak mami tan tulis mengestu dasar kebentar cingeng aja gawe wirang bismo mara akibaten eman-eman wong bagus pon kakang pamit palastro iyo a e a e Iya, hae. Gagaran ning wong krami. Dudu bandut dudu repa mengati pawit taane lepot pisan kena pisan yen gampang luwe yen angel kelangkotan kenoti nombas arto iya a e a e ibu kanenar pati ratu ayu maja yen sirana mae leno meja yen ingsun kabagya paranatur manira mastine ingsun katampa apa-apa kohing dika ayo yo iya he a e a e a e a a e a e a e a e yo yo he a
iso dibendung tak jajake watesono pedote disambung pedote tresno ning ati lara manuk bodang pencokane wite gedang ayo padha tumandang negarane mesti menang ayo yo yo isi randu jenenge klantang mangan lelo enak rasane paling mathuk yen mangsa rendang rapi rondo anget rasane manuk sriti kacampur nebagyo bengi ngimpi amane jebul ketemu toko klambi manyang Solo anak gedang nancem nek owe aja percaya jaka saiki rupane gandang dadi duit yuk yuk koneng-koneng bawa ketimun bakal timun digawe jamu sering-sering aku ngelamun karena terbayang padamu ani-ani parine roboh arep macerano derane tak tresnani omahe aduh arep tak susul rano dalane ireng-ireng tak senggol lutung tak cedhaki jebule karo cintaku tergantung-gantung bareng tantene jebule burung